Alhamdulillah. Kayak ngono lho, masya wong riokane disalam langsung makdet langsung ketok. Bukti ya ketumpahane. Yang sewu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala nabiyyi wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahi alil azim. Amma ba'd. Monggo sak teripun mujuaken syukur dumateng kehadiratipun Allah Subhanahu wa taala. Engkang tansah paring rahmat hidayah dumateng kula lan panjenengan sami. Selawat serta salam kita ajengaken dumateng Raga ingkang dalu menika inggih menika reyok Sina Manggala Muda. Ngoten ya, Mas. Luar biasa. Reyok Sina Manggala Muda inggih menika reyok tuladhane reyok Wanaraga gumun ing babatan. Ayo Mas, siap rek ya. Diwiti nang boten niki. Nggih. Siap nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa sejati sejatine rasa kang gumunung ana kiblat Allah Nabiipun Muhammad Rasulipun. Kanthi pepetuntuning tekad linambaran pura putra ing ratur kaprasta lengkar maksudi. Maring jagat rahayuning bumi reok Singa Manggala Muda. Oh,
Yeah.
Okay.